Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi makan siang lur, baru gosok. Tet, rara, sing ono wong tekek. Ini ya kenal. Dadoke. Terus sing akeh marah. Ceritane kene bar hunting, Hunting yo mencari bunga. kapan? Kok iso kapan? Nek mau kene kan mutar golek kembang to kok kapan. Oh, iya iku piye kembange nggone rindange masuk kurang. Golek Eh? golek kembang bougainville ya Pin ya. Iya, kan itu. Neng Omah coba kita. ternyata akeh neng kene sing duwe ya. Iku kan delok nggone rindange duwe to. Heeh. Terus di piye kan akeh sungai tak kirim fotone piye masuk ora. Jenenge takok-takok sik to. Iya. Takok regane piro. Apa jenenge? Dek ini nek sing apik ya Pin ya. Nah njaluk Salah dituku ya. itu anake mau-mau rene kembang ngono. Aduh wis sak maling. Salah tak colong kan. Yo ben. Ndak kai apa nge berhasil mati. Masa Ra kae. padahal ya Betul bang kan? si cok til ora nek koncone mending tak angkut to ya Win. Lah kan sitok kan rene koncone kuwi nang oleh apa piye ngono lho. Malah anake gak oleh. Rene kembang. Ning ngarepan ngengik karo rene kancane lho. Dituku malah mau. Dituku daging ya wis kok. Berarti wong iki daging duwe. Di akeh paling Ben. Kerja apa ya wong? Dukun dikit Dukun pijat. Lah laris apa ora ndek? laris iki. Ya alhamdulillah. Sing dukun pijat sing wedok. Lanang to. Sing lanang. Berarti mijiti wong lanang tok. Ya wong lanang. Oh, alah. Sing lanang gundul iku to. Iya ya dengi lho. Oh, dukun pijat ta iku. Piye lek sik tak kok mbok edok oleh ora ya wis. Terus Sing edoke mecucu karo anake ya. Akhire bang. Ya kalah ya wis to, ya to akhire oleh ning tanggane. enggak ono. Jane jek nek loro ya, Bin. Cik. Ya karo mampir golek batik. Piye dengi batik ki omongane kok ngono ki piye dadan? Aduh, Sampai mumet to. umet. Tapi ayu Mbak Ti ya. Ayo karo Mbak Eva iku itu adik kakak iki. Adik kakak iki. Sampai. Batik karo Mbak Erna adik kakak. Masa? Iya toh. Aku kena ngerti. Kakak wi. Mbak Erna iku tanggaku. Iya ya. Mau cek kakak to, Bin. Terus alon. Adik kakak. Sing adik sing ndi? Adike batike po batike gitu ya. Nah, Masih ada. sing lanang wi. Bujuk wong sing lanang tegone ning Manado apa ning ndi? Sing lanang Mbak Ti ku. Ya. Nah, ini kan gak enak to wonge. Heeh. Karena kuwi Bukannya sing cocok kembangi sing lanang, ora. lanang. Lah yo. Ya nek ning mana tuh? Sasana bayi rego. Walah. Ayo mbak iki kok ngopeni. Hmm. Iya nek kuline wi. Om dia nggak kuliner. Nek kuline to. Kan apa ngono? Kayak rambut ini kan Kuliner. kuline dia dupai
Dan yang kan kecil. Mak iki saya nek ketok ya. Nah, yo terus pokoknya butuh poket kan telepon aku Mbak. Hmm. Terus nantinya dong. Dek. Ini kok Golek nang dine. aku tak takon jancing ya toh. Ya. Kuwi oleh kene aku karo bubung loh. Hmm. Bubung takok ning ndi delok-delok kok jenenge berarti kerja kok. Anjay. Dian kucing kau apa yang anu? Iya. Situ kundas ya jaremu. Payu dah kucing. Udah siapa yuk? Ya alhamdulillah payu 4 juta. Cengir. Ini loh. Ya rambut gua ya. Kita penuh ngupani anak telu kok. Duh, anak telu. Telu toh? Anak kucing telu. Telu coy SMA. Oh alah, tak pikir mau loro kembar. Telu. Kembali. Panang. Kembali kanang. SMA Tarban lah. Kapan live Dian kucing? Apa nih? Ku. Oh jam itu biasa nih. Baru boleh SKT. Kan delok. Itu loh. Bu. Nenek gonmu dituku ke barang. Aku mau. Kalau itu jujian. Gila wah seluruh Indonesia ya. Seluruh dunia. Dunia ya. Masa didelok seluruh dunia? Bener, rambut soal pukul ya. Kan jatah seminggu toh. Heeh. Pas gue sebar. Bener rambut itu pukul ya. Sini gitu. Masa isin. Papinan toh. Enggak. Itu boleh. Iwan ae wani Iwan. Ya Iwan, boleh aku cukup kenaan tenan ya. Mesti dijak ndang ngonteni kono. Ya kita ora wani ngonten ora wis kaya ngono. Aku wegah kok. Ngomong wis sing Iwan asane wis dadi apa nih? AC. Karo aku. Kuku long. Hah? Kata Rono kowe. Rono kan pas masang pelapon toh. Oh, mae orang di pelapon. Lu kamare lagi di pelapon. Harus tuh kuasi urut. Kita wes ya. Wis wetake. Lu Pas wes. AC musim udan. Iya toh. Iya tuh kan terus. Di sini kita mangan awan gitu sih. Karena awan di rumah nih. Berarti Mas apa? Kowe gak masak masak yo tuh awake gak penak yo. Ora nih. Yo kesel tuh ora penak. Tak omongi to, aku kesel gak bakul, Mbok. Iyalah. Larano. Ma batuk itu tuh. Combe es toh. Batuk kombi, batuk kata kombi. Musim udan pin. Cuacanya kok ngene iki biasa kok. Ngarai. Jadi ya ngono mesti watuk pilek. Kabeh Sing ndek ngopin. Kene mlebu gang kok kembangnya apik ya. Endi? Oh iya. Tapi gak oleh iki. Lah olah ya wes. Nyelongar. Kalau ada batok ngono wes kok. Bengi ora nek wong dadi. Oh. Tuku relet batok ae kok. Suweno. Tok nggak stok. Kembang misalnya anu dulu. Kembang dibatak lho. Dincekno lho urip kembang. Kembang urip kok. Iya.
enek bin ning kali arah omahe Mate Klik. Mate Klik dinginane takon jupuk ora dijupuk-jupukno ya. Bener klik. Enak? Cedak tepo. Oh. Tepo jembatan. Yo. Lah iku jejer-jejer ning jembatan. Pinggir kali jejer-jejer. Ini kali yo gak apa-apa ning kali, penting gak ning ngarep omahe wong ya. Ora pinggir jembatan. Oh ya kuwi gak apa-apa kuwi. Tapi iki. Wah, apik. Gue sore tak sorpene. Sore tak ndoke. Tapi jarene Lutfi kok kudu izin Pak Lurah sik. Juru lupa. Iya. Ya takok menawa. Menawa kan tandurane Pak Lurah ora ora. Kok jenenge oh 10 menit. Nah, itu 12 menit malah. wis ngono lho dah. Wis yang wis mangan seretara karo delok kembang menawa enak kok di pamrih tuku. Wis lanjutane wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyetok.